Aku muga ra demi Kanjeng Nabi yakin ya mon terangno nganti ngene. Tengen-tengen yo wedi, Mas. Terangno tenanan ra paham, cara paham kok bar yo lali, cara hitung-hitungan rugi. Tapi nek era pesenane Nabi apa marhaban biwasiati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Abdullah bin Mas'ud iku di antara pinter-pinter sahabat tentang Quran. Iku dikandani sok cung murid temu akeh, kabeh ngaji mbek kowe. Ngene wong Quran ora pati disenengi wong ngaji yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mesine wong nggo Quran yo keramat. Wis ora usah keramat sak dhuwure aku keduren, ora usah mbakas ngono. Mesine wong nggo Quran nggawe ngaji ku urip. Gus dijatah. Kowe sok ben sing ngaji kowe iku akeh. Nak sing ngaji kowe akeh iku sambuten, iku mono kesayangane Kanjeng Nabi. Wah, to maksudna ana wong ngaji mesti jek kuwat marhaban biwasiati Rasulullah. Lah aku gelem ra gelem ngono. Ya akhire. Apa ya Yesus. Cara bojoku ngono. Gus Pak sehat pendak ngaji. Aku mergo seneng jeneng ngaji. Aku misalnya ra ngaji terus alasanku apa ora nak ngaji kan. Takoki Kanjeng Nabi misalnya mati terus ya apa ning donya Pak? Nyambut niku lho kesayangane jeneng. Nyambut niku lho Kanjeng Nabi kesayangane jeneng. Sing buta jalalan ngalor. Iya. Seneng Kanjeng Nabi. Iya. Iya. Umatku iku. Ya kadang umat maklumi to. Umatku ngono-ngono, umatku. Ya soal kadang umatku ya pokoknya sebenarnya umatku. Umatku. Mane masyhur. Fakana Ibnu Mas'ud nak ana wong ngaji langsung disambut marhaban biwasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tadi aja geman mutung, ya iki natijae aja geman mutung. Mok perkara angkuntum kaumam musrifin. Tetep masih koyok ngono kelakuanem, tetap Allah nuzulno Quran dan tetap ono panduan. Lagi sing Imam Sawi sing rontok rapas, ora sekedar panduan, iku farkukum. Ono kaya dia kurang rontok, iku keliru cah, aku penemenan. Jadi nak aku bebek wedus bedanya apa? Wedus ragowo, jalale. Mana gowa gowa ya? Lah nak aku gowa apa? Wedus dikalungi jalale. Nah itu mas, melebune kamasalil khimari yamilu asfaro gawane podo ora paham ya podo sama lunas wes aja diterus banyak yang tersinggung loh. Soalnya nak takoki lima ada tahmilul jalalain hada wal farik benahu ya. Jadi alhamdulillah bil farik apa? Bodoh nah, tapi ada jamae bonam lah ya faham antara tabah fafat susisti adamul faham ojo diterus no ini udah ngemelek rosa diterus no dok kono stop ya stop terasa dok kono ono Imam Sawi pokoknya nak ketemu di akhirat tak protes ora usah tambahi iku lho Mbah, kalau apa ana baltasirun akal bahar. Ya banyak nyinggung, ora usah ngarang ngono iku ora usah berlebihan apa. Kowe ora usah komen kualat nak kowe. Aku kanca plek. Kanca padha ulamae paling. Nyen kadang ngarang nak ora ekstrem wong ya ora paham paham. Nggih. Kula di kitab kan kuwatah. Nak model Imam Razi iku men logika. Tapi nak ulama sing jadab-jadab ngamuk ngarang mulai ngarep nganti guri ku. Ngamuk ya baca ini. Tapi yo keramat, kadang ulama yo keramat, ngamuk yo keramat. Mana saya kadang ngamuk, kadang ngapian. Wah, aku malah rakon konsisten. Ya, kayaknya ni wong tetap wong ya mas. Tetap karakter pribadi itu masuk tetap. Mau saya ngarang ape-ape. Pikir Arfana Dribu wes maham loh mas. Nak nganti kue ikut di Barno. Iku berarti tasiru nakal bae. Mosok urip kok ora ana perintah, ora ana larangan. Berarti ana aturan bedane apa, Pak? Mulane kowe kelakuane melek lah, nggo ngeluarkan kamu ke sangka status baim dikeki pandua. Ben B. Ono. Jamek aja-aja diterusno ora usah. Wis yo clear ngono ae, guys. Pokoke kula suwun maknane tunggal mawon. Kowe ora usah engkek apa wa fi ba'dit tafasir qola ba'du malah wis utek ngono ae kok iku iku bagiane wong alim-alim bagian habib bagian kiai bagian wong alim-alim wis awam kaya aku wong aku gaya apa kok gaya alim
Mangko sing kiai we gaya awam. Pun seneng gaya awam, sampe ngaji wis bakar telo. Dibang kowe gaya alim tapi ra alim. Ayo di gaya alim ra alim apa gaya awam alim milih ndi? Apa milih gaya-gayane tok? Tapi ono sing bantah kulo. Lah jenenge salim ora perlu gaya alim, lah anak kulo ora gaya alim.